رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله نفعنا به بعلومه في الدارين آمين. Silahuhu hiya tis'atu asyafin. Silahuhu tawi kiku senjatane Nabi. Hiya te silahuhu iku tis'atu asyafin ana 9 pira-pira pedang. Rupane maksurun pedang maksur wa huwa te maksur iku awwalu saifin kawitane pedang malaka kang memiliki Nabi hu ing saif. Wa dzul faqar lan dzul faqar min ghanaimi badrin saking pira-pira ghanimah perang Badar li Banil Hajjaji. Kedue anak turune Hajjaj as-Sahmiyina kang bangsa Sahm. Ra'a ngimpi sapa Nabi alaihi salatu wassalam fi naumi ing dalam sarene fi dhubabihi ing dalam mata pedange Dzulfaqar fi dhubabihi ing dalam mata pedange Dzulfaqar sulmatan ing pecah wa ta'awwala lan na'wili nabiha ing sulmah hazimatan ing kekalahan fakanat mongko tinemu apa hazimah fakanat mongko kenyataan apa hazimah kenyataan yaumul uhudi dalam dina perang Uhud. Wal battaru lan battar ayil qatiu tegese kang landhep. Wal hatfu lan hataf ayil mautu tegese mati. Walahu lan iku kedue Nabi uti al mikhdamu mikhdam wa huwa te mikhdam iku al qatiu kang landhep. War rusubu lan rusub ayam di tegese nembus fi dharibati ing dalam sasarane wal adbu lan adab a'ta maringi hu ing Nabi ya hu ing ya adab Sa'd bin Ubadah. Sapa Sa'd bin Ubadah. Wal qadhib lan qadhib wa huwa ta qadhib iku awwalu saifin kawitane pedang. Taqallada kang cangklongaken awwalu saifin iku kawitane pedang taqallada kang cangklongaken Nabi bihi kelawan saif sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'nahu te ma'nane wa ma'na te ma'nane qadhib iku al-latifu kang lembut minas suyufi saking pira-pira pedang. Wal qala'i lan qala'i asaba marqala Nabi ing qala'i ming qala'in saking desa Qala' min qala'in saking desa Qala' utawi Qala' iku maudhi'un panggonan bil badiyati ing dalam pedusunan bil badiyati ing dalam pedusunan. Qala Anas bin Malik radhiyallahu anhu kana ana apa naslu saifi Rasulillah lan depane pedange Rasul. Kana ana apa naslu saifi Rasulillah apa lan depane pedange Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qabdatuhu lan gagange saif. Wa qabdatuhu lan gagange saif iku fiddatan saking perak. Fiddatan iku saking perak wa ma utawi barang baina dalika kang ana antarane naslulan qabdah halaqul fiddati ku gulungan saking perak halaqul fiddati ku gulungan saking perak. Wa ma ramahuhu anapun utai tombake Nabi ku fa arba'atun mangka iku 4. Ada karalan nyebut sapa ba'dun sebagian ulama anahin setuhuni armah iku 5 ana 5 nyatane muswi
Muswi di annahu krana stune muswi ku yasbutu iku apa? Mana? Oh gitu. Yes. Ya salah satu entai telu iku min Bani Qainuqa saking Bani Qainuqa gitu aja. Al muswi rupane muswi li annahu karena sunne muswi ku yasbutu dadi mati tak berdaya. Yasbutu iku dadi mati tak berdaya wal mat'unu wong kang den suduk bihi kelan muswi. Al mat'unu sapa wong kang den suduk bihi kelawan muswi wal mutasanni lan mutasanni. Wa kana lan ana lahu iku kedue nabi apa harbatun tombak cilik. Harbatun apa tombak cilik yuqalu dan sebut laha maring harba apa annabi'atu nabi'ah. Wa ukhra lan ana apa tombak cilik kang keliru. Wa ukhra lan ana apa tombak liya kabiratun kang gedhe. Kabiratun kang gedhe tud'a dan arani apa ukhra al bayda ing bayda. Ukhra lan tombak liya saghiratun kang cilik syibhul ukazi kang nyerupani teken. Syibhul ukazi kang nyerupani teken yuqalu dan sebut laha maring ukhra al anazatu apa anazah. Tuhmalu dan gawa apa anazah baina yadayhi ing dalam ngarepe nabi baina yadayhi ing dalam ngarepe nabi fil idani ing dalam salat riyaya loro atur kazulan den encopno atur kazulan den tancepno atur kazulan den tancepno apa anaza amamahu ing dalam ngarepe nabi fayatakhidu mongko ngalap nabi ha ing anazah ngalap sutrotan hale dadi aling-aling. Keliru ya. Wa yatakhidu mongko dadekaken gitu aja. Dadekaken nabi ha ing anaza sutratan ing aling-aling. Wa yatakhidu mongko dadekaken nabi ha ing anaza sutratan ing aling-aling. Gitu ya. Yusolli salat nabi ilaiha madhep maring sutra. Yusolli salat nabi ilaiha madhep maring sutra. Wa kana lan ana sapa nabi ku yamsi melampa nabi biha kelawan gawa anazah ahyanan kadang kala. Wa kana lan ana nabi ku yamsi melampa nabi biha kelawan anazah ahyanan kadang kala. Wama dra'uhu anapun utai kelambi perangi nabi, kelambi kerini nabi atau kelambi perangi nabi fasab'atun mangkai kono pitu datul fuduli rupane datul fudul wa datul wisyahi lan datul wisyah wa datul hawashi lan datul hawashi was sughdiyatu lan sughdiyah nisbat limaudhi'in maring siji daerah wal fiddatu lan fiddah wal batra ulan batra likisariha karana candai batra likisariha karana candai batra wal khornak ulan khornak wal khornak ulan khornak bismi waladil arnabi kelawan jeneng anake kelinci bismi waladil arnabi kelawan jeneng anake kelinci. Wa dzatul fuduli utai dzatul fudul hiya iya dzatul fudul iku allati kelambi kere kelambi perang zirah ya zirah perang zirah labisa bahasa Indonesianya zirah labisa kang nganggo nabi ha ing allati yauma badrin ing dalam perang badar wa hunainin lan perang hunain wa yuqalu lan den arani la keliru wa yuqalu lan den disebut lan ucapaken apa kana indahu dir'u Daud alaihissalam
Wa yuqalan dan sebut dan ucapaken konon apa kana indahu dir'u Daud alaihi salam. Kana ana indahu iku sandingi Nabi. Kana ana indahu iku sandingi Nabi apa dir'u Daud kelambi kerene Nabi Daud. Dir'u Daud apa kelambi kerene Nabi Daud alaihi salam allati la bisa kang nganggo sapa Nabi Daud ha ing direk. Allati la bisa kang nganggo sapa Nabi Daud ha ing dir'u yauma qatala ing dalam dina mateni sapa Nabi Daud Jalut ing Jalut. Yauma qatala ing dalam dina mateni sapa Daud Nabi Daud Jalut ing Jalut. Jadi konon Nabi itu punya zirahnya Nabi Daud yang digunakan memerangi Jalut sampai Jalut terbunuh di tangan Nabi Daud. Wa kana lan ana lahu iku kedue Nabi mighfarun apa topi penutup kepala lahu wa kana lan ana lahu iku kedue Nabi mighfarun apa penutup kepala atau topi min hadid nah apa di situ apa? Hah? Wa maqwasu. Oh, banyak tambahannya itu. Oh. Wa maqwasuhu ya. Wa maqwasuhu. Anapun utawi ya. Wa maqwasuhu anapun utawi pira-pira apa istilahnya itu busur ya, busur panah. Wa ma kuasuhu anapun utai busur panah Nabi fasitatun mengko iku ana 6 az-zawra urupane zawra rauha as-safra ulan safra asyauhatu lan syauhat wal katum ulan katum wasadad ulan sadad zada nambai sobadun sebagian ulama wal baydau ing lafat nambahi ing lafat wal baydau. Maknane wal baydau lan baydau berarti total 7. Terus wa kana lahu ja'bah ya. Wa kana lan ana lahu iku kedue Nabi ja'batun apa wadai anak panah. Ja'batun kalau tadi busur, ini ja'bah itu wadahnya anak panah. Kana lan ana lahu iku kedue Nabi apa ja'batun wadai anak panah. Wa hiya ta ja'bah iku allati wadah. Wa hiya ta ja'bah iku allati wadah tudau kang den seleh. Kang den deleh fiha ing dalam allati apa asihamu anak panah. Tud'a den arani apa ja'bah al kafura ing kafur. Tud'a den arani apa ja'bah al kafura ing kafur. Wa min taqatun lan sabuk min adimin saking lulang. Wa min taqatun lan sabuk min adimin saking lulang. Wa amma atrasuhu anapun utai kira-kira tamenge Nabi perisai Nabi. Wa amma atrasu anapun utai perisai Nabi atau tamenge Nabi fakana mongko iku ana lahu iku kedue Nabi tursun apa tameng ismuhu kang jenenge turus utawi ismuhu utawi arane atau jenenge turus iku azzaluku zaluk. Fakana mongko iku ana lahu iki kedue Nabi turusun apa tameng ismu kang utai jenenge terus iku azzaluku zaluk. Ya zalaku meleset anhu saking zaluk apa asilahu gaman. Ya zalaku meleset anhu saking zaluk apa asilahu gaman. Wa tursun lan tameng atau perisai yukalu kang den arani lahu maring tursun apa al futaku apa futak al futaku apa futak wa tursun lan tameng akharu kang menehi uhdiya kang den hadiahno apa tursun akhir ilahi maring Nabi fihi iku ing dalam tursun akhir suratu timsalin
utawi bentuk patung. Suratu timthalin utawi bentuk patung. Wada'a nulindeleh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam yadahu ing astane Nabi. Yadahu ing astane Nabi, ndeleh ing astane Nabi, ndeleh alaihi ing atase timsal, ing atase timsal. Keliru, turusan akhir ya. Alaihi ing atase turusan akhir ya. Yadahu ing astane Nabi alaihi ing atase turusun akhir. Padhaba nuli ngicalaken sapa Allah surat dzalika timthal ing gambare mengkono patung. Ya dahu ing astane Nabi alaihi ngatasi turusun akhar fa adhaba nuli ngicalaken ngilangaken sapa Allah surat dzalika timthal ing gambare mengkono apa patung. Wa kana lan ana lahu iku kedue Nabi mighfarun apa topi atau penutup kepala. Bukan sekedar topi, tapi topi untuk berperang. Akan alan ana lahu iku kedue Nabi mighfarun utawi topi perang. Min hadidin saking wesi. Min hadidin min hadidin saking wesi. Yuqalu dan ucapakan lahu maring mighfar min hadid abu al muwasyah. Wusyiha dan lapisi apa mighfar. Wusyiha dan lapisi apa mighfar bisabahin kelawan syabah. Wa huwa syabah, apa itu syabah? Wa huwa syabah iku an-nuhasu tembaga al-asfaru kang kuning. An-nuhasu iku tembaga al-asfaru kang kuning. Wa mighfarun lan topi akharu kang ana yuqalu den ucapaken lahu maring mighfar apa as-sabu sabu. Yuqalu den ucapak atau den arani lahu maring mighfar apa as-sabu sabu. Audzut suburi. Utawa dzus subu. Audzus suburi atau dzus subu. Akan ana lahu iku kedhe Nabi apa rayatun gendera sauda kang ireng. Maka lan ana lahu iku kedue Nabi rayatun apa gendera sauda kang ireng yuqalu dan arani laha maring rayah apa uqab. Nama bendera hitam Nabi Uqab. Akhara lan bendera kang meneh safra'u warna ireng warna kuning. Akhara lan bendera atau gendera. Akhara lan gendera atau bendera safra'u kang kuning. Kama koyok riwayat fi sunani Abi Dawud ing dalam sunan Abi Dawud. Wa kana lan ana lahu iku kedue Nabi betul Lain. Yuqal lahal uqab. Terus ukhra bayda yuqal laha az-zina. Ukhra lan gendera liya bayda kang warna putih. Yuqalu lahu dan arani lahu maring apa laha ya yuqal dan arani laha maring rayah atau ukhra bayda. Yuqalu dan arani laha maring ukhra bayda apa az-zinatu aran zina jeneng zina. Jadi yang hitam namanya uqab, yang kuning ada yang kuning ada yang putih namanya zina. Wa kana lan ana lahu iku kedhe Nabi mihjanun apa teken itu tongkat qadru dhira'in. Qadru dhira'in kadar sak dhira'. Qadru dhira'in kadar sak dhira' yahmilu gawa nabihu ing mihjan ma'ahu sertani nabi wa yu'alliku lan nyantolna nabihu ing mihjan baina yadayhi ing dalam ngarepe nabi. Wa yu'alliku lan nyantolna nabihu ing mihjan baina yadayhi ing dalam ngarepe nabi
ala ba'irihi ngatasi untane nabi wa kana lan ana lahu iku kedue nabi apa mikhsaratun tongkat komando ya. Maka lan ana lahu iku kedue nabi mikhsaratun apa tongkat komando. Sama den arani apa mikhsarah al urjuna ing urjun wa qadhibun lan pang minas syauhati saking wit-witan syauhat wa qadhibun lan pang itu dahan atau ranting gitu ya. Minas syauhati saking wit-witan syauhat. Yusama den arani apa qadhib al mamsyuqa ing mamsyuk. Wal mamsyuqu te mamsyuk kila iku den ucapaken apa ucapan huwa alladzi kana yatadawaluhul khulafa. Huwa te mamsyuk alladzi ku apa? Barang kana kang ana apa alladzi ku yatadawalu gilir hu ing alladzi saba al khulafa pira-pira khalifah. Wa timam syuk alladzi barang kana kang ana apa alladzi ku yatadawalu gilir hu ing mamsyuk saba al khulafa pira-pira khalifah. Senjata Nabi dari pedang yang berupa pedang. Nabi memiliki 9 pedang. Di antaranya Ma'thur, yaitu adalah pedang pertama yang dimiliki Nabi. Diberi nama Ma'thur. Dan Nabi itu terbiasa memberi nama kepada benda-benda milik beliau. Dia juga memberi nama kepada kendaraan-kendaraannya. Menandul Faqar yang diambil dari ghanimah perang Badar. Ini miliknya anak-anaknya Hajjaj As-Sahmi. Di beliau itu tidur bermimpi bahwasanya mata pedangnya Dzul Faqar ini pecah atau ada lubang, ada cacat begitu. Nabi mentakwili mimpi itu bahwasanya orang Quraisy akan kalah. Fakanat yaumul Uhud. Baik. Bukan ya. Hazimah Nabi, hazimah muslimin. Jadi Nabi mentakwili pecahnya pedang Dzul Faqar itu kekalahan kaum muslimin gitu ya. Fakanat yaumul Uhud. Kemudian kenyataan terjadi betulan kekalahan kaum muslimin itu di perang Uhud. Ya demikian. Kemudian wal battaru artinya yang sangat tajam. Ada al-hadfu, ada mikhdam, ada rusuk, ada adab. Adab ini hadiah kepada Nabi yang diberikan oleh Sa'ad bin Ubadah. Kemudian ada qadhib. Qadhib itu pedang pertama yang dikalungkan oleh Nabi SAW. Ada qala'i karena diambil dari daerah Qola. Kata Sayyidina Anas, jadi ujung daripada pedangnya Nabi SAW dan gagangnya itu terbuat dari perak. Jadi ujungnya dari perak, gagangnya dari perak. Antara keduanya itu adalah gulungan perak. Kemudian tombak-tombak Nabi ada 4, ada yang mengatakan 5. Di antaranya ada muswi. Kenapa disebut muswi? Karena sekali kena nancep enggak lepas. Jadi yasbutu al-mat'unu bihi. Wal mutasanni, kemudian mutasanni. Nabi juga punya tombak yang pendek namanya Nabi'ah, juga punya tombak yang besar
namanya bayda, punya juga yang kecil shibhul ukaz, yang menyerupai tongkat. Jadi tombak kecil menyerupai tongkat disebut anaza. Anaza ini biasanya oleh Nabi dibuat sutroh. Dalam satu riwayat Nabi membawa tombak ini di sholat hari raya, kemudian beliau tancapkan di depan beliau sebagai sutroh. Baik. Kemudian ya sunnah sutroh ini yang sekarang rupanya mulai ditinggalkan. Jarang orang sholat pakai sutroh itu. Paling enggak ya pakai sajadah, itu sudah bisa jadi sutroh. Ini penanda bahwasanya ini tempat sujud, agar tidak dilewati oleh orang lain. Kemudian baju perang Nabi, zirah Nabi ada 7. Ada datul hudul, datul isyah, datul hawashi, zugdiyah. Kemudian fiddah, batra, kharnak, nama-nama baju perang Nabi. Datul hudul ini yang digunakan Nabi di perang Badar dan perang Hunain. Konon Nabi punya baju perangnya Nabi Daud yang digunakan memerangi Jalut. Nabi juga memiliki beberapa busur panah, jumlahnya ada 6. Zawra, Rauha, Safra, Syauhat, Katum, Sadat. Sebagian menambah jumlahnya 7 dengan bayda. Nabi juga punya ja'bah, yaitu wadahnya anak panah, disebut kafur. Juga sabuk bernama min adim yang terbuat dari tulang ya. Bukan tulang, kertas itu ya. Kulit. Bukan tulang tak kening sebagai sabuk. Keras ya. Kemudian wa ma atrasuhu, adapun perisai-perisai Nabi punya perisai namanya zaluk. Karena pedang itu kalau kena ke perisai itu maka akan meleset itu. Nah, disebut zaluk. Ada perisai juga disebut futak. Juga ada. Nah, Nabi juga pernah diberi hadiah perisai, cuma ada gambarnya. Ya mungkin perisainya dari Romawi gitu, dari negara-negara dengan peradaban yang maju, sehingga diukir-ukir begitu ada gambarnya. Nah, Nabi tidak suka, Nabi letakkan tangan beliau di atas perisai itu, lalu diangkat lagi, hilang sudah gambarnya. Bagian dari mukjizatnya Nabi. Nabi juga punya mighfar, jadi topi perang terbuat dari besi yang dinamakan muasyah. Dinamakan begitu karena dilapisi oleh tembaga kuning. Kemudian Nabi juga punya topi perang yang lain, yaitu sabu atau dzusubu. Nabi punya bendera tadi itu hitam, kuning, putih. Bahkan lahu mihjan, Nabi punya tongkat kira-kira panjangnya 1 dhira'. Bila membawanya bersama beliau, wa yu'alliquhu baina yadi ala ba'irih, dan digantungkan di depan beliau ketika menunggangi unta. Wa kana lahu mikhsarah. Nabi juga punya mikhsarah, yaitu tongkat, jadi tongkat pendek begitu, disebut urjun. Juga ada qadib, jadi satu dahan atau ranting begitu dari tanaman namanya syauhat ya, disebut mamsyuk. Ada yang mengatakan mamsyuk ini diturunkan kepada khalifah-khalifah penerus beliau. Jadi dipegang Sayyidina Abu Bakar, kemudian dipegang Sayyidina Umar begitu. Mamsyuk ini dahan tadi itu atau ranting kayu tadi itu. Sampai sini Allah alam. Saya selesaikan lebih awal.
biar ada lebih banyak waktu untuk maulid ya. Siapa mimpin maulid biasanya? Hah? Siapa? Siapa mimpin maulid biasanya? Biasanya siapa? Ya siapa? Hah?